Ora atos kaya ngoten kok. Lho ora, prakoto tajar kowe. Tajar kowe. Wo, ayo. Meso kalah nggon aku. Pat, ayo. Awakku piye iki? Ah mboten ngerti nggih lunur manur mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Prakoto wonten dawuh. Ora wae yo. Wo lah 200 kaya ngoten kok. Lho ora, prakoto tajar kowe. Tajar kowe. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat, ayo. Sampeyan iku ratu dukdeng sama ladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cethok gawe Malik Maningale Baladewa. Yo. Kowe Malik Maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala kula niku salah napa luput napa karo sampeyan. Wis rasakno kan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nenggolo jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dindi ngejejer kaya patung neng kono. Mandi ucaping Sabdawala. Pragoto, wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tangan ku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk. Setruk dasmu kuwi. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nang wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten, mboten. Mboten perembahan, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjane niku senengane ngeyel kok. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampeyan disebdakke niki wau mandi. Aduh, mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih lunur manur mawon. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pak Goto mati aku. Mulane saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu. Mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah jiraka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Nah iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujak ibu ratu gustine, mboten mujak-mujak kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep kok aku kabeh ngene iki ora arep sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demiti akeh banget. Ono sing demit wedok wudo. Wah medene. Ono sampe nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae, aku wae, aku wae. Oh, priye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampean niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak
diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban? Ha, ngoten. Alus. Penemban? Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Watutuk kowe. Ha basa niku penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten penemban. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid, murid. Mo, mo. Murid, murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Hong wilahing. Awignomastu namat sidam. Sing tak caketke pirang-pirang cantrik. Sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala, ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung cantrikku. Sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledek munyuk Padhararja Sakmraptamu Tri Anoman tansah pinaringaning kawidadan Premban niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wudu paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu kok tampanana ya Tri. Mriki kula pendhinga jiman paripin gayane ing kasantosan. Candreku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah. Slamet tekaku ana ing pertapan kembang sore kene, Mbah. Ora nemlan sewiji apa kemareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa ta sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena. Mergo pirang-pirang cantrik kuwi sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ning pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada ning kok dadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggono kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa ta sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye ta caraku nggone iso gawe kertas iso dadi duit. Kuwi jane mung do tak abusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Jane lek mung sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung ulet ing kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda, aku mesti ya mung sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda.
lantiping panggraita kecraping cipta aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Yun mangapunten merban. Lebet lan cethek ing ilmu satunggiling brahmana menika mboten katondo wonten pundi lenggahipun brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Parden. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrembiyah. Suku nipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budi daya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Watun kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula penemban. Welaidian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, "Oh, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa?" Lah aku janji penemu sing salah. Mergo wong urip ana ing alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku kuwi apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku kuwi ngelmu sarwa cethek. Ngelmu kuwi ngelmu sarwa ora ana. Oh, kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sinuwun. Mboten perban, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Weh. Arep tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Inggih. Inggih, nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates, menungsa kuwi ora sempurna. Inggih, menungsa kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingkang kebrebeken marangmu mandhangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena Raden Antasena kuwi sewijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak kenayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala iki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan kembang sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena saka niate sapa? Mung nalika semana aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sepuh suswita marang Begawan Sabdawala mapan wonten pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budhal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu mung cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumrap ing uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mongso wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi
yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula marah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dinggo ngrampungi lelakon mau ya apa ora mbah weh lah ya bener bener ya wis nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa lah saiki ngene njaba kaya akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku njaluk pangestu karo aku njaluk berkah karo aku njaluk dayaku hooh kaya wis do antri ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena rawuh mrene coba nek pancen ana arep sing mbok takokake takokno nek aku iso wangsulan tak wene wangsulan ning nek ora njaluk pangapura tak keparangake matur mboko siji menawa dipun parengaken kula ora dicaket anggen kula sowan entuk entuk bebas slow wae ra apa-apa nggih slow menika menapa pelan-pelan maju alon-alon inggih ngestahaken dawuh kene Raden Antasena ya rada maju Anoman ya rada maju ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman inggih mergane kowe iki kethek ngono nek omong karo nelek iki karpet inggih ngestahaken dawuh kuwareng badhe kula majeng kula mabiyantara maju Anoman Hendra ingkang Puswita rum kasiring samirana mri Sekar kadung ngas kandanyo Maweh raras pernaning driya om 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 sewu penemban kula menika namung badhe nyuwun mriksa ha kartakon apa penemban menika priksa bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken sang marting jagat Prabu Rama Wijaya ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa tanganipun sampun boten sekedhik malih sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban kula menika sampun kewawoken kula menika sampun kewaregen nyawang dateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungso ingkang sami gesang wonten ing alam padang kula menika sampun kewawoken nedha dateng gempalaning jagat legiasi ning kawontenan mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman Perban nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tanda-tanda kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa badan kula tasih ketingal seger lajeng kula menika manggihipun badhe kesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man.
Iki aku nek ora ngati-ati lek kuwangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya menungso. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhake ngene ngene ngene. Lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula lek ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Nek nganti lek ku pangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani, wo Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersani Gusti paring ana yuswa panjang, paring ana sehat, paring ana langgeng le urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat. Saged sumerep dateng putra wayah kuwi mergo kepengin umur dawa. Inggih. Loro goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawu. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing akarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso. Bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kowe gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing maha nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Lho ya angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iku racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik nduwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tahu. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tok takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggape punakane sing gawe urip apa piye? Po aku iki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu iki? Wong mati uripe manungsa iku gumantung karo sing gawe jagat. Ngono.
maturipe manungsa iki karo gumantung sing gawe urip. Menungsa mati iki ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine kuwi ya oke. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake ana. Anake ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja nggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem, wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala, arepa kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti, menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban mboten mangertos bincang menopo telasipun umur kula menika mboten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawai BMKG. Nek pegawai BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh, ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ning menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha ta bunga susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Mas. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti li paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ya wong didhetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Are tekan kapan sunggon murip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan kendali sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang ngono ya ra inggih matur sembah nuwun penemban cumeplong raos sing manah kula nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa apa meneh panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu menika benjang jaman menapa. Wala kuwi angel. Kuwi ya mlomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki, Man. Kuwi ku aku ya diarani nek wah, Sabdawala kaya ngerti-ngerti ya.
Sabdawala kuwi kaya dong-dongo. Aku wedi ning sing penting isih suwe. Setunggal warso, kalih warso. Wah. Rung apa-apa. 100 taun meneh luwe. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D, sok kowe gari untu tok. Anek umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan, ning Gusti iki adil lho. Keagungan keagenganing sing gawe urip nadyan anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh deloken awake anoman isih kaya ngono kuwi isih panggah sehat isih panggah rasa isih panggah sembodo kuwi adiling sing kuwasa inggih mugi-mugi ngaten penemban ora mugi-mugi mugi-mudi inggih penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplung raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takokke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan kendali soto, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh. Ganggu lehku ngaso mboten menika cekap menika kemawon Raden Antasena arep takon apa aku tak takon ning simbah tak jaluk maringi wangsulan yo mbah aku kira anak Pandhawa Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun mbah aku tak takon karo sampeyan niatku dadi anak Pandhawa iki pengen mbilani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kalawan para Pandhawa. Mergo Pandhawa kuwi wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa kuwi dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama unggah-ungguhe jangkep basane ya apik iso njunjung kalawan derajate wong tuwa ning nadyan to anak sugih mlegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa nek kelakuane mrusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa ning Gandheng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa niatku ya mung munjung besok mongso kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa iso ora mbah kira-kira nek miturut paningale Simbah Sabdawala panjangkaku iki kelakon ora tak jawab jujur ya Raden ya mbah ora lho ora iso mergo jantrane urip Raden Antasena iki ora kaya ngono Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama ning tanpa capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati, heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing dewa sing siji Raden Wisanggeni sing siji Raden Antasena tak critani. Nah iki ora perkara-perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye? Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat aja baju tengah lho baju barat oh mbah ha mongko ora ana sing iso ngasorake kridaning Betari Durga lan sak wadya balane kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena.
ngono. Lah sebabe apa kaku ora meru Bratayuda? Lah nek sampean melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampean. Mergo sampean ki pancen digdaya tenan, saya sik len ngang apa jenenge iki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung kedheping netra blasah kaya babatan pancing ngestina bali marang panguasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon, mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya, Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng si Mbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya, Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu gumbala seprene ora iso jawab. Bedheki apa? Apa bedane Sotoro Siti, Mbah? Gahu. Kuwi satriya ning Sembrono ora dinonton sino iki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra ming bahane pelawak. Apa bedane Sotoro Siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Hak jawabe rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampean malah kedalaru-dalaru tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to, Mbah, nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Ora dinontosino, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam Padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhak karo Anoman mau manut marang pesening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan tepi kewajiban menangka dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan tuntunan tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo Gojek. Iya, Mbah. Heeh. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ana kae jane oncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong ning alam Padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora dipangkat apa-apa, mendita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa, brata, prihatin. Kuwi sipate pendita. Dilakoni, ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arso mendito. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendito. Ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendito. Ora, tenek akeh banget penditane. Menep rasane kaya pendito. Mongko wis tuwa. Ya, teman, inggih menika leres. Kuwi Sunda anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendito. Lho, ngrandu gumbala diganti pertapan ngrandu gumbala. Sampeyan mendita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri gawe senenging liyan. Kuwi watake pendita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna, mati sing kepenak padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok
malah rasaku kaya kena ya, Mbak. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane simbah ki mau kok jur aku malah iso ngrasake ngendikane simbah sing sak tenane. Lah iya, mulo apa-apa ki nek disampaikan dengan santai, itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena. Mengena, ya mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Heeh, dadi ora sak nganggo saklek-saklek. Ini mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa? Ora kecekene. Santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning ngrasane dadak ngarani aku iki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa iki? Lho apa iya, Pak? Eh tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok ning mburi kana Raden Antasena ning mburi kana. Kae kolahku wis wiwit kosong. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani. Yo, ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber kayaknya gue rember. Yo, ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to. Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh, inggih, ngestake dawuh. Kono do menyang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Ong kurto kuro reka kiri kiri ro nanggono magawiyo gelari ro wang wang ong mandi ucapi sang Begawan Sabdawala nalika semanten geger kang samya muninga lamun ana nalindra ingkang wantun miyak kang samya sumewa sangganing para cantrik mangyu dijanggan tanah sanes kejawi namung nalindra mandura Prabu Baladewa ingkang wantun minggah madaning pecrabakan pertapaning kembang sore dadosaken kagiat kang samya bulat. Seminare swara kresna kalangkung tresnanira marang diabanon marang diabanon cinawi malatal prakuto wonten dawuh. Kowe iki mau saka Negara Mandura jare kandhaya ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku, yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggening para cantrik mangyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok marang aku tok depe ning kene iki to, woi. Lho mangke rumiyin sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusti. Pramana piye? Iketewe luwuk kaya ngono. Iki ora pang lagi iki. Wah, dalah aku tau tate nyewa surjan iki.
Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumiyin to panjenengan mbok dipun suni periksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngino dhateng Bramana menika kala wau. Giri Lusi jalma tan kena kinara. Ah, Prakota aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa wujude kaya ngene kok Bramana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Prakota. Ngandel ora. Wong ki nek seneng ngino karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwuk. Pancen tak akoni iki iket cilian. Iki ya Surjan le kunjuk memeane sapa mbuh. Ning ki dadi tak tresnani lah kok dadi malah aku dunek ki wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk. Muga-muga mandya usape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya Joko Ngas, kaya Jong Gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya usape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Prakota? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Mlayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul pesrabakan mlayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kundur. Wah, setan marupane jajalan. Iblis anak. Lah ing atase wujane kaya ngene kok iso malik paningale bolo dewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Mboten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Mandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa. Dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah iso kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu dukdeng sama ladeng kok. Kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetho gawe malik maningale Baladewa. Yo. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala kula niku salah napa luput napa karo sampean. Eh, rasa kok kan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nenggolo jeblok dadamu. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampean ora iso mlaku, sampean ora iso tekan dindi ngejejer kaya patung neng kono. Mandi ucape Sabdawala. Prakoto!
wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Woh, stroke. Stroke dasmu iki. Malah mujek karo bendarane. Lah pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nang wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten, mboten. Mboten perembahan, mboten. Prakuta mati aku. Prakuta iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh loku. Wah, pripun? Menawi nika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampean disebdakke niki wau mandi. Aduh mati aku Prakuta. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih lunur normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Prakuta wonten dawuh. Ora wawake kaya wala 200 kaya ngoten kok. Lho ora Prakuta tajar kowe. Tajar kowe. Wah, ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Bagus kok mati aku. Mboten saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi dipun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Lah iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Prakuta kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujak ibu ratu gustine, mboten mujak-mujak ning nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arepo aku kabeh ngene iki ora sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Prakuta. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ono sing demit wedok wudo. Wah medene. Ono sam nganti diparani terus diganggu. Aduh. Mbok aku wae, aku wae, aku wae. Halo, priye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Prakuta piye? Pun sampeyan niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, pokoke mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngonten sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban? Ah, ngoten. Alus. Penemban? Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Hehe, basa. Ayo basa. Watutuk kowe. Ha basa niku Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Penemban. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid, murid. Murid, murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing go nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa-apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuan tenan ngonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statusipun Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Menemban. Kula muridipun Menemban. Lahir batin
lahir batos. Nek tak tambani sampean orang belinjani, mboten badhe belinjani. Nek orang belinjani tak suwunge ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulia kaya wingi uni. Setan manusia ini jajalanan. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintre ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragoto mulut orme ora skobol duser to. Ora wangun babar blas. Waduh, ciloko iki. Weh, nyun ngapunten lho panjenengan mataipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kan piye? Sampean mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Yo, mergo sampean wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Yo. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ora ratu aku ki pendhita, sampean dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa-basa. Kula turu basa, kula sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempok kowe. Basa-basa. Iki. Wah edan. Wah mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten iku lho niku sing tratapan niku andhari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes? Nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang. Lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok iki ngoten iki kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto iki menungso ra tataran ratu Gusti dicandak dibopong dibrukke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapuran cang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng riki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, penemban. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh musuwita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titi wanci tak timbali padha pengin njaluk tamba karo begawan Sabdawala. Iki Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh iki staken dawuh. Kula dos pundi Pramban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh iki monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Masuk. Namun saya mau menemban. Sopo iki? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Ula saking nganu pundine yo
Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorjo. Oh, Kartorjo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tamba watuk. Ayo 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 ayo. Nggih. Wis pirang sasi le watuk? Mun 3 taun. Ora tok tambake. Mun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula umbeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat. Kajenge nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omang duwe kowe jeruk ora? Kadang ngene tangga. Ya ora apa-apa. Jaluk. Nggih. Terus aku iki mung karo kecap. Ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tamba e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke. Dikecerke ning sendok jeruk jeruk purut kae ning tok godhog sike. Godhog silo. Tegese diobong jeruke. Oh, terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Ngono nek ra mari bali mrene. Oh, nggih, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Nggo panganan. Nggih. Nek mengke intril. Udu. Iki obat tenan saka Cina. Matur sembah nuwun tanpa pamit. Nyuwun pamit penembahan. Ya sing ati-ati. Nino isi gede asal leh kula duduk sumur rasa rasa iki rezekimu aku nulungi kowe tanpa pamrih wis to tak dongake mari rasa kaya apa-apa mboten iki tandha terima kasih kula ora usah ya tak tampa ning weneno anak-anakmu anakmu pira 16 bojo 4 ya sak omah. Mboten nanten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya niku ora wong ampuh. Iya. Lelenge ra jamak. Sampun sing ati-ati. Alon, alon. Mesake. Kena apa? Cipun cepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula kula ngleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken paso kali kula saniki kula nek teng pasar cimbongan ndo dibandem. Muter kowe pluk renggleleng ketak dasmu nganten iku menemban kowe tak critani nggih hukum kuwi neng pirang-pirang
Nggih. Hukum malam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum malam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Heeh. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nom maneh saiki tuwa kuwi lempoh, sikil ora iso diubahke, ora iso nggo mlaku. Kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodol le kulaan, kulaane wae 20.000. Goleke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki mung bathi 5.000. Mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Duwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, lumayan kula tumbaske toyo atos. Toyo atos ki minuman keras. Minuman menika toyo, keras menika atos. Toyo atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur menika asline ndase atos. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kuwi duwe kaya aja tok nggo. Terus sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to? Tersih. Balekke mboko sithik. Kalau disuwunke ngapura. Ngapura. Tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi ngapura nggih, Pak, Bu, Lek, Wo lan sak piturute. Kowe ndedetuke aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngene iki kuwi, oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Trenyoh ati kula. Nang biyen yo kok yo glalange ra jamak-jamak. Wis rasa perlu digetuni sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk lek kula nyambut gawe mboten ngajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati? Nggih. Sumpah karo sing gawe urip? Nggih. Apa sing tak ucapake? Nggih. Bakal tak lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Panembahan. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembahno. Lho, panembahan. Iki kok nggih ngadeg ngono, Bang. Ayo sik bejamu, kuwi bonus, bonus. Matur nuwun. Pun nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana. Kula nuwun panjenengan. Monggo, monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula Wiraswara. Mamban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh. Mongko swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Hmm. Mesthi enten sing ngirimi kula. Kula diteluh, ditenung kali kanca-kanca pengrawit kula. Hmm. Apa ana sing tak curigai? Wonten apa, Mbak? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning kita banget ngono, Mas. Kita bang. Kali kula niku kita lemeri. Oh, jenengmu sapa to? Gulo Gatno. Oh.
Mering kali swara kula. Suara aku wis tau ngrungokke suaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nekmu jeneng iki gendeng opo roti. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani menapa, Bang? Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Moko saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra. Eh, pemenang kita kan ya. Rembut ri somong tenane. Mingkar minggu ring kula. Mingkar minggu ring. Lohal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ayo wis coba ora. Akhirnya jame anyar. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Jam kuwi copoten. Niki adus barang kula nggih. Jam kuwi adus barang dinggo anti air. Weh, kali anti mbayar. Copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek ora. Ora ndek milik kamu jam koyo ngono nggon aku kek banget. Eh, wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno kula wonten dawuh penemben. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun panjenengan. Kowe. Kok bali serak meneh. Nek nggih nyuwara mboten men. Eh, saya bali kana. Matur nuwun menawa. Binjang teng kula-kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Pas iso nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ping 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mulai iki wong sugih. Pun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidomaya. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggilan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaing kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Jaluk to mbok apa? Mban. Ayo. Ya pamunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono men ban. Sak sampunipun kula malam jemahipun menika sowan wonten Parangkusumo. Sak wangsulipun saking mriku menika nyuwun sewu. Menika kagem pipis menika pedih. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngopo? Sesirih. Sesirih po. Dikum banyu sirih. Sesirih ngono, Mbak. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, ha. Kurang apa bojomu ladin karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tak nggo berhubungan karo bojomu, bojomu mulu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombo, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong.
Penemban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora kudu tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok golek iki apa to ya nyok nyok. Inggih. Anu bali kono. Nggih, ngestahaken dawuh. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa kowe? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesthi kaya ngono kowe. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono. Jiji aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbah. Sing ana metu kono.